depane. Nah, iki engko iso gawe tempat nyantai rasan-rasan tapi sing positif ya, aja negatif golek api yo. Nah, iki fase depane ana tambahan modele keramik ngene tondo. Apik kok ngene yo. Iki motif kok macan ngene yo, bonang-bonang kok ngene yo. Nah, ndukure wis PVC sisan. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah iki. Bobok sih Mas, kusen rek kayu, ben nambah kesane estetik yo. Nah, iki langsung nang gone tempat area ruang tamune, Don. Wombo kok ngene, lampune bunder ngono ambek wis vision koyo ngono modele yo. Nah, nang pojokan iki ono kode sisan ready. Iso dibuka tutup ben opo? Ben oksigene mlebu metu ben lancar. Nah, saiki langsung lanjut nenggok nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki mlebu nang kamar tidur pertamae nang kene. Nah, iki dikunci rek. Soale ono apa? Ono barang tukang koyo nang jero kene yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene iki nang kamar tidur keduae. Nah, iki ono jendelae ready sisan. Ndukure wis visian. Stepane AC ready nang ndukur. Tapi kok AC-ne ben nggo dhewe yo. Nah, saiki langsung lanjut. Nenggok sebelah kanan kene.